dilampahi wonten ing kadiwaten Pacindra Sumana. Kyai Malihara, pancen tak sengaja tumuju ning Kadipaten Tegal. Mergo kangen banget rasane atinipun Kampur. Cetane Kampur tresna sliramu ya. Panjenengan tresna kaliyan kula. Saged kula ugemi tresna lair tandhesing batos. Kabeh kasunyatan ya. Lair batin anggon tresna sira. Prasasat panas taun ketiban
Kangmas Bupati Malingkopo. Kangmas Bupati Malingkopo kula aturi ungkap aku ora bisa urip tanpa panjenengan. Kula aturi ungkap Kangmas Bupati Malingkopo. Weluh kelawan patristan yo kegantelan atiku ya Ji. Kangmas Bupati Malingkopo punten. Wonten tilam pagunungan. Boten wonten salah satunggaling pawestri ingkang wonten namung panjenengan lan prajurit ingkang jagi sakjanipun rakyat. Yen ngono aku ngimpi Yai Won. Kangmas Bupati Malingkopo anggenipun jelit-jelit gero-gero nika wau rumaos Kangmas Bupati Malingkopo sinanding lan Kanggok Roroyono pun kakang kelakon diladeni kawan Kanggok Roroyono mancing koning tilam pawon. Kangmas Bupati Daji Patih paling ngenani Kanggok Roroyono menika sampun dados lelampahan ingkang sampun kawuri jalaran menapa rikala wonten sayembara ngersane Rama Sumangga kalih ganjaran ing riku wonten bumi lan putri paran derek Kangmas Bupati Malingkopo nggadahaken menawi milih bumi ketimbang putri dados ampun dipun penggalih Kanggok Roroyono. Nah, bangkon iki goro-goro sliramu lho malah nyalake kuwi. Goro-goro aku kasiksa atiku ki marga saka mindakku. Kene aku nduweni pamilih bumi buntar. Saiki Kanggok Roroyono diwengku kawan Said Kusumastuti ya Suranmuli. Kaya jagat uripku keteng. Jalaran sesantine atiku tinimbang aku urip tanpa Roroyono. Lilok aku kok jagatku. Pangapunten. Menawi to Kangmas klebataken dhateng pun kadang kenthir. Kula badhe mitra. Tiyang gesang wonten ing alam donya. Menika nggih dipun padosi menapa? Wong urip nyang alam donya kuwi sing digoleki enak lan kepenak. Nah, mangken menika rikala kula ujug-ujug Kangmas Malingkopo milih bumi jalan kok kula ngagem dasar rikala semanten sinten ingkang boten ngertos Malingkopo lan Malingkendi napa salaminipun dados malih ganjaran bumi menantu sampun gadahi bumi utawi gadahi kajepaten perkawis wanita menika dumawah gampil nanging eling Roroyono kita rebut nganti tetese getih kang pasan aku tanjengan Bupati padak warak ing Kabupaten Mondoliku sisip sembire gondol nyawate butakan nanging saiki enak kapirak Said Kusumastuti ya Suranmulya mengku kawan royo andi kuwi maling gede Kangmas Bupati Malingkopo aku gelem ngakoni sliramu kadangipun tak nanging siji pamintaku lan pantun kula napa menika aku njaluk Roroyono kudu diboyong ana ing beluh alamun sliramu rasaku wiwit dina iku kok bakal dak lungaake saka kabupaten
Cetanipun Kang Mas Dipati Malingkok nutup dhateng wong kadang kendhiri. Klepataken dhateng wong kadang kendhiri. Panyunanipun Kang Mas Dipati Malingkok tartamtu badhe kula tindak. Nek ampun klepataken dhateng pun kendhiri, kula badhe baleni sega wadhah. Rarayana badhe kula colong dosa neraka sinya. Watake adikku siji yen pancen ora nganggo cara ngene ora lakon. Rarayana kaboyong oleh mati. Tak dongakake saka lakon pancokolan kita. Pelaku ae kaya mundur meleh niki. Ini. Oh, nggih. Aku butuh Kang Mas Dipati Malingkok. Dheweke rumangsa durung ngrasake bagya mulya anggone jumeneng Adipati oleh Kadipati. Jalaran durung sinanding marang Kang Rarayana kang pinangka pemujane ati. Pinangka gantilane ati Kang Mas Malingkok. Nggih. Yo iki dina patih maling Kendhiri najan iku wis dadi patih. Aku arep baleni sega wadhah. Arep tak colong kanggo Rarayana, kanggo Kang Masku Dipati Malingkok. Kula muntar lan adoh sumaptake titian ora papan iki. Ayo. Ayo. Hei. Podo. Iki tak iso tak kandhani. Malah. Lagi pirang dina suarane nyati iki podo. Oh. Ora gua. Ayo, ora gocek. Ayo. Sekabeh para bebau. Siaga makana. Esti sanjata. Lumaksana makita. Tanjo. nyawang kahanane Diajeng Rarayana rumangsa bombong jeneng penggalih. Kenapa saestu Kang Mas Said? Pancen bener, mergopo anggone bebrayan pun Kakang lan Diajeng Rarayana ora ketang kepiye wae saka rumangsaku
aku iki manggihake urip sing bagya lan mulya bisa sinanding lawan garwa enggak tresnani saya-saya Diajeng Rarayana iki perangane wong wadon sing ayu atimu yo ayu pasuryamu Ngeten Kangmas. Boten benten kalian kula Kangmas. Rumaos bagya mulya sangat ingkang kula raosaken. Saksampunipun kula dados panjenengan Kangmas. ngono Dalam alasan saya lho Kangmas. apa Diajeng Kalau dengan menikah kula sakit puncak kali panjenengan. Awalnya wonten kali dadosan ingkang badhe kula aturaken dumateng panjenengan Kangmas. yen pancen ana kawigaten marake Diajeng Rarayana iki enggal matur lawan pun kakang apa coba Menika kabar bingah kagem kula ugi panjenengan Kangmas. malah gawe deg-degan atine pun kakang Kangmas Sumarsait. Sak menika kula sampun bobot 3 condro Kangmas. Diajeng Rarayana wis bobot rumangsa siniram banyu suwindu sakusingipun kakang ireng apa pun dadi aturmu lamun kok Diajeng Rarayana iki wis bobot ya iki lah anggone pun kakang lan Diajeng Rarayana mangun bale wisma wis ana undung-undungane ora liya pepasing Gusti kang katitipake lawan siramulan kakang Sedaya kanthi jangkepipun anggen kula bebrayan kalih panjenengan Kangmas. muga kanthi wiji sing mapan ana sajroning guwa garbane Diajeng Rarayana iki malah saya ngrumaketake anggonipun kakang lan Diajeng Rarayana mangun bali wisma terta maneh lamun besok wis ana lairing kunang jambang ya Diajeng Rarayana lan pun kakang minangka dadi wong ayu bocah mau padha diluletak karepen besok bisa migunani tumrap musuh bangsa lan agama. Kula namung ngestokaken dawuh panjenengan Kangmas. Ngene ya Diajeng. Kados pundi? Mergo sawetara suwe pun kakang iki ora nate sowan ana ing panturan ana ngersane Rama Adingan kula dina iki pun kakang bakal nyuwun pamit lan Diajeng Rarayana tetep wajib sowan ana ing panturan Kula boten dipun parengaken nderek Kangmas. mergo Diajeng Rarayana iki lagi hidam nah ya kok ora tak keparengake dhewe kagem bae ning ngatamu Salam taklim kula kagem Kanjeng Rama sing Kangmas. engko bakal tak aturake nang ngersane Kanjeng Rama. Cepat, boleh? Gini. Wis rampung nggonmu ngayahi pakaian apa Nah, kula niki nembe mawon ngayahi jejikan sampun rampung. sambung, nggih sampun. Ngene, yen wis ana rampung, iki aku nimbali kawan kowe jebat pandhek. Mergo iki aku bakal suwen ana ing Pantingerang. Ana ngersane Rama Adingan. Yo, sliramu sakloron. Tak piji supaya njaga marang kawilujengane bendaramu Rarayana. Jagi kawilujenganipun Dorayu Rarayana. Kowe pasrahi. Mergo bendaramu iki lagi beda ora ndak parengake nderek sowan Pantingerang. Kula bangsa kuwi pitungkasku lamun mengko ana apa-apa sing nempuh lawan bendaramu Rarayana salah siji enggal sumusul ana ing Pantingerang Aku abang mangestokaken ampun sumelang. Diajeng Rarayana Kangmas Sumarsait. tak kira wis cukup amung pamujimu tendak jalukmu gawe lakune pun kakang ora manggih kalangan sawiji Ngaten ingkang atas-atas ya Kangmas. kakang yen pamit Nggih.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kiai paling keping. Bareng dawuh Kang Mbok Roroyo. Siramu temeko ning papan. Jane ana kawigaten apa ya? Kejawi kula kapal. Tur muri-muri tali tumaline kekadang. Estunipun wonten wigatos kang. Banjur wigatine apa ya? Nanging mangke boten kados adat rupianipun. Wonten ing kasunanan mulya ketingal sepen sanget lajeng wonten pundi sedaya santri langkang Mas Umar Said. Kang Mas Umar Said tindak ning patika. Lan kabeh para santri padha nindakne kewajiban. Kang Mas Umar Said ngayahi tindak wonten kasunanan nyerak. Sedaya santri ugi sami nindakaken pakaryanipun. Kaya ngono ya. Cumalah kaleresan. Kok bisa kaya ngono? Nggih, kemawon. Wigatos kala wau. Estunipun mligi kagem Kang Mbok Roroyo. Kang Mbok, Lan nggih, kok malah tansih ana bingung atiku ya iki. Jane wigatine kuwi apa? kula badhe blok. Kula dipun tepuh dhateng kadang kula Kang Mas Dipati Malingko. Kiyambakipun boten saged mualaken raos tresnanipun ingkang putujaken dhateng Kang Mbok Roroyo. Kula mesaken sanget saben dintenipun Kang Mas Dipati Malingko tansah tawang-tawang tangis, tansah ngantu-ngantu benjang kapan saged sinanding lan Kang Mbok Roroyo. Kiai maling kepiri. Tan Kok malah kaya ngono ketune? Kamangka siramu wis ngerti. Yen to Kang Mbok garwane Kang Mas Umar Said Sunan. Ora pantes yen to tebong sing kaya ngono ya. kula ngertos. Nang ugi kula mesaken sanget dhateng batosipun kadang rami saking menika. Mumpung wonten kalodhangan menika Kang Mas Umar Said ngayahi sejeban wonten kasunanan. Mbok, derek kula kemawon. Aku kok ya iki? Pun Ora. derek kula. Aku ora bakal pilih. Derek kula. Loh, Tunggu. Sopo bilang cekal? Ayo, toya ujung. Dan tak deleng iki dudu murid ing Bupati Mulya. Coba takonono siji-siji. Kula wae ngerti nek kae saka perawakan iki. Sedulur. Kula apa ngerti? Ana beradat bocah padang wasene. Ngerti kowe? Awet dok. Apa rene? Roh. Lah rumah sak ngerti. Nuwun sewu sadurungipun wanita ingkang dipun bradat menika asmanipun sinten? Sinten? Doro Putri Roroyono. Sinten? Doro Roroyono. Doro Putri Roroyono. Ngerti? Sejatosipun kula ngertos. Ngerti? Ngertos. Bangunan dunungipun
menika boten urusanipun panjenengan. Lah, lha sing nyolong sapa? Lah, Satenanipun ingkang nyolong Gusti Rarayana boten wonten sanes namung Gusti Patih maling kentiri. Ayo, Aku tak ujung karo maling kendiri. mangke rumiyin. Welinge Gusti Patih maling kendiri. So sinten kemawon sing badhe madosi Gusti Putri Rayana kula ingkang dados pepayun. Jeblek perkara kowe. Aja golek-golek Kula perkara. boten pados perkawis. Ngono. Lor, nek ora golek perkara kowe mikir. Ora iso saged. Boten saged.